Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, ojo lali. Lomba tektur neng lapangan manding. Tanggal 18 teko tanggal 21 April 2022. Lomba tektur. Sahur, sahur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali bodo teko. Sakarepmu ora poso karepmu Gusti Allah ngerti karepmu. Sahur karepmu ora sahur karepmu poso karepmu. Ora poso karepmu dikodo molo ikat rasa no dewe tak duk.